Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khotimah. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khotimah. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khotimah. Allah ya sholli wa sallim daiman abadan walaha bibika khairil khalqi Bismil hamamati an-nasara sahira Raidi silhara wadisinil hajri hamdi Ansamtu bihomaril misyaku inallahu milku bilinista damaruru kalkosami ya sholli wa sallim daiman abadan walaha bibika khairil khalqi Mahawal korumi karibwati karomi wa kulu bihabdi naku sari anu abdi masikul khori was sodikul yam karima wakum yakuluna wabni korimi narini sholli wa sallim daiman abadan walaha bibika khairil khalqi Batullah hamma wa batullah hamuda ala khairil bariyati waqtab suswalan makuni Batullah hamma wa batullah hamuda ala khairil bariyati waqtab
rasakan tanah airku cintamu dalam imanku sangat aman nasibku bangkitlah hai bangsaku tes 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 sa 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 Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi.
awake jagat wetan katon sumambara tabret lon-lonan ndedel gayuh langit sang soraya manjer bedhog tengani panase yayah hamecah mestaka jumeneng datane bak Nalendra Ndarawati Prabu Kresna hestining pangkalih tansah hangenam-enam lampah dupe wis pinarcaya dadi duta wagung nenggih duta pamungkas Pandhawa mrih arah hayuning darah sapta warga najan arat tusut saning arat parandene pamawasira parandene tansah mangu-mangu matrapke lampah lebet duta agung kang kedah hanindaken goreh ora ngeh tentreming jagat raya babaring pangkalih ngumbar ngeglo duta ingkang angka 3. Sang Narayana jatining Wisnu ingkang pinangka dadya pamunging para Pandhawa Bapa Drupada ing Pancala datan kuwawa ngendhak marang Angkara Murakaning Duryudana ingkang kebak marang kamurkane aku pitaya kelawan percaya lamun to titising Wisnu bangkit gawe pepadang tumraping jagat jejegna adil iki nggih. Anakku Harimurti ngestina wis ora ana kautaman kang bibi banget nelongso dadi duta ora iso ngrampungi pakaryan jejeg ing adil lan bener padhang kahanan iki yungkir Harimurti. Niat langening kerangwang aglar pada moncara Wong Sinon lir ketunan sorem sorot wetan padang
molat roning molat sarap sahari roning molat sarap sahari sari sari lurwit dari tumurun Jagat Dewa Bathara mangestungkara wayah jagat putu kunggir Natandrawati Bathara Kresna wonten tinimbalan dawuh duh Kanjeng Hyang Putu Prabu ora leput para Pandhawa dina semengko mercaya marang Narayana kuwi mau ora luput wis sinaring lan tinaliti para Pandhawa kebak ing panaliti ingkang kasepisan dasare Nalindra Ndarawati wibawani Ratu Ndarawati jagat tanpa timbang kabeh padha nyekseni lamun ta sira Nata Ndarawati ya kuwi mau titising Sang Wisnu Bathara sejati ingkang angka 2 wicaksana putus ing pamawas hambek adil para marta wasis micara adhasar paugeran lan dedasar kanthi bener kelawan bener dene ingkang angka 3 ya kuwi mau guna kasekten lamun ta kapengkok ing Pacabaya ubayane Natandrawati ora mbalenjani najan ana tembungan budidayane menungsa tan bisa ngumpul marang garis sing kawasa budidayane ati tan bisa medhak marang kutaning pasti nanging kengeyang percaya kelawan pitaya lamun ta sira bakal bisa ngentasi karya pinangka dadi duta pamungkas dina semengko kaluwun-luwun nuninji Koko Prabu ampun ngantos paduka Njeng Koko Prabu Titi kalanggan anggenipun nindakaken kewajiban dados dadanipun pasulayan langkung parayogi rinembaka kanthi weninging cipta eling marang ngarsaning Gusti Kang Maha Kawasa kanthi dasar penembah murih kadang-kadang kula para Satakara eling Purwada Sina Njeng Koko Prabu upamane dadi daredah upamaning dadi pasulayan marwagi kandha kelawan Durna guruku Hyang Bisma sing dadi tetuangganing para Kurawa supaya heling ya kuwi mau marang paugeran kautaman kang dumadi kuwi mau netepi marang kautaman sadurunge dadi korban kaluwun-luwun kepareng matur Njeng Koko Prabu kadangku Yayi Arjuna kepiye Yayi Arjuna gadah pangajap mugi trah saptawarga kalis ing rubeda pangrencana santosaning trah saptawarga linambaran suci lahir kelawan batin boten wonten kamulyan tanpa paseduluran Njeng Koko Prabu kula ngajab inggih menika wetahipun trah saptawarga Titi kalanggahan menika Koko Prabu
keparenga kula matur wonten asa jengandika Kanjeng Koko Prabu kembar kepiye kula pitaya inggih namung paduka ingkang saged bawa raos liru pamanggih lawan para kadang-kadang kula Sata Kurawa Pandhawa inggih menika wau nengenaken pasederekan kekadangan kelawan para Sata Kurawa nanging lamun ta para Sata Kurawa gemi dhateng kamurkanipun keparenga paduka inggih menika wau nindakaken kawicaksanan Koko Prabu semanten ugi ingkang rayi saredhining titi kalenggan menika para Kurawa mboten kenten saged dipun rembak malih para Pandhawa namung jumurung dumateng karsa paduka Kanjeng Koko Prabu lang-langing driya mangu-mangu mangungkong kandhawan riman lena tanpa kanin kang residya utama wong yen hawa bawasnya hangrah-rapo bawasnya hangrah-rapo Putu Prabu sareng wis golong gilik para kadang-kadangmu sedulurmu Pandhawa nggone nduta nyaraya marang Putu Prabu marang negara Wingastina banjur kapan budhaling Putu Prabu muninggih Kanjeng Hyang boten ketang colok lintang sambung obrambatan pundak kepareng ingkang wayah badhe Jaya-jaya minta pamit kepareng tedhak wonten negari Ngastina yen to pancen kaya mangkono jurung puja arah hayu budhalo kena sangka gegununganipun para satriya keparenga titi kalenggan menika ingkang wayah nyuwun tambah ing pangestu hanindakaken wajib inggih menika kinarya dadi dutan ing kadang-kadang kula Pandhawa Putu Prabu durga mendhak kalisa ing sambika loro beda pangrencana satiding ati-ati budhaling Putu Prabu pinayungan pring ngarsaning Gusti arah harja slamet arah ayu Basuki Yuwana Putu Prabu semanten ugi kula ndherekaken tindak paduka Kanjeng Koko Prabu mugi tansah arah ayu kalih ing rubeda pangengsana bumi kunjing langit kalap-kalap katon lergi ninjang Kiring sangre sang mawe kantrung sabarang kadang
lan samarapamoring sukma sinuswaya winahya ing asapi sinimpan talanging kalbu pampokaning warana wong talen saking liya kaya pengaloyo pindha patsating sopan lo somo sopeng rasa jati Yang Arjuna wonten tinimbalan dawuh apa sababe sing adi ngandhek marang lakuku Yayi? Apa ana bab-bab sing mok singetake Marakandha kawan pun Kakang Yayi? Kaka Prabu keparenga matur lepat nyuwun Gung Samudra pangaksama. Iya. Paduka menika wau duta pamungkas tegesipun boten wonten duta malih bibaripun menika. Iya. Banjur karepmu? Kaka Prabu kula ngertos karmakanipun para Kurawa nadyan to wonten saperangan ingkang sae nanging kiwa tengen ngarep kelawan wingkingipun kebak dening Darubeksi kula kuwatos kelawan paduka njeng Kaka Prabu keparenga nganti dhateng kawicaksanan sateruse nulinji keparenga kula ngaturaken sungkem katurna mring pepundhen kula Kanjeng Eyang Bisma. Ya, bakal tak aturke. Apa meneh? Keparenga kunjuk katur dhumateng ngarsanipun Bapa Guru Durna. Ya, sungkem kula ugi kunjuk dhumateng ngarsanipun Kaka Prabu Duryudana. Wis tasih Anawati. Apa meneh Pak rawatane? Kula ajeng matur lingsem. Lah kok uwet iki ngopo? Inggih. Arep ngopo? Inggih. Lho kok ora sida ngopo? Boten siyos lingsem. Ya, aku ngerti karepmu. Supaya diaturake kelawan Banowati ngono to? Ya, Yayi. Yen to didudah, disurasa, ditaliti, darah sarta warga kuwi mau becik. Merga wis dituntun marang pamawas diri, nyatane pamawas diri mono gedhe gunane ing donya nganti tekan akhir. Wujuding pamawas diri kuwi mau sregep mawas kalang diri kapribadening ya kuwi mau gelem ngilo nonton marang diri kapribaden bakal ngerti marang kekurangane satemah tuwuh greget pambudidaya murid bisaning sampurna piwulanging mbahmu biyen wong mursid iku mau ora bakal ngetokake lelabuhane nanging malah kepara nduduhake kekurangane utawa cacating diri pribadine ya kuwi mau
wujuding weda suci kang tumraping para kawula dasih pinangka dadya paugeran ing jagat raya iki yayi ning emane para Kurawa wegah nampa warah nampik pitutur becik yayi pujimu wae muga-muga Baratayuda ora kesembadan Paduka tindak kalih sinten aku tak nggawa Setyaki wae namung kalih Setyaki Kiwala iya inggih tunggu nenana wing kene dina semengko pon Kakang bali nggawa nugraha saka purbaning Gusti muga para Kurawa eling Parawa kawanduk Sina yayi bumi gunjing langit kalap-kalap katon tinimbalan dewe titi kalungguhan ayo melu aku ana negara ing Ngastina Koko Prabu inggih nyuwun pangapunten Koko Prabu titi kalenggan kula ndherekaken Paduka kinarya dadya duta ingkang wekasan kula kepingin nonton bobot lawan timbanging para sata Kurawa titi kalenggan menika bagus marake siagakno ya kuwi mau titianing panjenengan ingsun Kreta Jaladara Setyaki ngestaken dalu Jawata kang yasa murup mubyar rengganing kang sarwa rukmi merah inten Widaramaya nila tegese warna biru suktianing mulya binabar kang kencana yen Cinandra kaya gunung mas kang lumaku dinarik kuda catur ya jaran papat Cantaka urupa ireng islamblesing bumi Brahma Satya rupa abang bisa nerajang geni murup cipta wilaha putih mlaku ning dhuwuring banyu Sugriwa rupa kuning bisa mabur
wong-wong kang sami nonton sami gumun ana kreta ngambah ing awiyak rikat lampahe ngrata tanan Pawa tumiba ning sukuning arga eram tuwingaling bendang saengga praja nalika semana Yai Jaladara ngambah dirgantara lawa gumandul ing pangkebet-kebet sameru susah tetakon parandene para Pandhawa satan tumut lesah kati susah Cinandra panyaya